Sekar Gadung Indonesia, Giminto Garsono. Kita tuh bareng-bareng bersama pelawak kondang, Mas Joglitik dan juga Mas Joglutu. Datos Tamito. Tak tunggu tak kamu neng terminal kaya, tulung aku biyen kui sing tadi seksi, biyen tresnamu lan tresnaku bisa nyawi, nganti sprene kowe turung bali, kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa, kaya kaya ora bisa medhoke tresna, yen tresnamu isih tak simpen ning jero dada, muga kowe isih tetep setya. Salam hormat Mbah Lurah Kabupaten Lipori, matur sembah nuwun sedaya kang bageng masakan Sumber Agung. Kocok-kocok bujo Indonesia, Sekar Gadung Musika Indonesia, Sajo Sey, Mas Nita Darsono, juga Mas Jogitik Jagudu. Spesial tuh Bapak Kepolisian setempat Batu Sebelanur. Mas Duduk si Adang. Tau kamu tak tunggu neng terminal kaya. Tresnamu lan tresnaku bisa nyawi, nanti strene kowe turung bali, kowe lunga tak gandeng tanganku sing kiwa, kaya kaya ora bisa ngedhoke tresna, yen tresnamu isih tak simpen ning jero dada, muga kowe isih tetep setya. Mas Jogono. Yeah.
biasa wilujeng dalu Mas Klitik. Lujeng dalu, Pak. Ora kranjingan lho. Ya apa? Iki nyambut gawe ra guyon. Sing guyon ki sapa? Lah muga kos kakian ngono ki lho. Lawur wae lho. Adem kok, Jo. Lah mosok kalah karo kewan. Lah nyapa lho? Lah wedhus eliknoe ra katokan ra klambenane ora sambat lho. Oh, lho aku padane wedhus sing kocrok jane iki. Kok iso ketok nek wong ora sehat sampean iki? Ngono lho. Dicepat. Ora kaya wong loro lepra ngono kuwi. Adem. Adem ki tanggung jawab. Wah, konsisten nek wis ditimbali piyai sumber manggung lho lak kedaipun lak totalitas to, Mas. Ora plak-plak-plak-plak ngono. Sumber mangku. Kowe iki marai ra ge kaos kaki. Napa? Dadi pikiranku blank. Wong wis tulisane gedhi lho. Sumber mangku kok sumber manggung dasmu kuwi. Berarti sampean ki urung kesel Mas Minto ya durung saya ngono lho. Aku kelak mek jajal to ngono lho. Rumangsamu lah kayak nyapa meneh kayak. Ayo. Maduh mateng ane. Kene apa neh kae. Oke. Sik ngene iki lho. Ayo. Enek apa neh ijen. Masa enek delok dagelan kok semaput. Apa ki? Eh? Atik kaya tanduran kentang dibanyoni. Sik. Benale sik. Lagi ku lek teles dhewe nyekem. Ah iki lho. Kebersamaan masyarakat ngene iki. Wah, wow, sakmono kae. Selange pedhot. Tengane, matengane. Kok gek enek sing nguyuh tipe. Duh, adung. Wis penak-penak. Duh, jan wis. Kalah mek karo selang tok. Apa wayangi dipindah sesuk ben piye? Wah. Marai lho, gua molo dadak ngomong. Sik gen benake sik. Waduh jan. Nggih pangapunten nggih Budhe, Pak De. Alhamdulillah. Pun. Pun nama dereng. Sampun. Sampun. Ya wis sapa arep lungguh, Bro. Debol kabeh kowe. Mangsamu trayo. Dawuh. Tinimbalan sowan segenap panitia. Nggih. Ing dusun Sumber Mangku Tapak Rejo. Nggih, Pak Minto. Nggih. Kang bengi iki tujuane ora ana liya kejaba syukur marang Gusti Kang Akarya Jagat. Leres wondene mboten kok desa kemawon dusun nggih kedah dipun wontenaken ruwat kala, Mas. Ah, lek perlu ramung dusun tok, Mas. RT RW ya kudu ngono. Ha iki kekompakan dan kebersamaan mari kita tanamkan sebagai pondasi dalam bermasyarakat. Betul. Ngoten. Mula nggih alhamdulillah ajeng kaya ngapa niki tesih dereng saged tenang mergo selange bocor. Wah, jane iki. Omonga yo ora cetha iki. Oke. Sik gen aku iki mesake sing ngasto putra iki lho. Wah, jan. Pun. Alhamdulillah. Nah, pun golek nggon dhewe-dhewe. Wong padha sumbangane kabeh kok. Nek ra anu yo iki nawur yoga. Nah. Mas Mito, mula dipun lenggahi para punggawa-punggawa ing praja wonten ing Kapranatan Tambak Rejo, wonten ing Sumber Mangku. Tapak Rejo. Berarti sik melek jenengan iki. Mboten. Lho kowe iki sing mbok pikir. Ora lho lambemu kok pangkat kami. Songi lho. Srontolen desa Kleru dusun Kleru. Ngono kok budal kowe. Lho wong nggon piyai kene iki piyai sing kanu ngematke banget lho Mas Minto. Ha iya. Arep ngomong piyai Tapak Rejo kok piyai ingkang lho. Tapak Rejo. Lah iya to aku kok mbok salahke wae to. Kok apa-apa ora bener lho. Mumun mula bapak kepolisian nggih, Pak. Heeh. Dari bapak-bapak dan Ramil nggih lenggah. Panuwun. Mula dari para-para panitia sedaya nggih. Sedaya punggawa-punggawa lenggah sedaya niki. Mula, Pak Erwin. Nggih, Pak Erwin Balurah nggih lenggah. Lenggah. Pak Camat wo sampun kondur. Iki Pak Murlan. Sip. Mula matur nuwun Pak Kasun. Kula Mas Lutuk pun ditambahi sangune. Rono ngerti dalane ya rada munggah aku tambahi sangu ngono. Masa? Ora aku mek ngilingke lho kulek lali aku. Aku mek ngilingke ku nek lali ku biasane yaine lalinan kok. Kowe lek wah dermis.
Mulai akan belah Mas Jo. Iya no. Di sengkuyung masyarakat. Sengkuyung warga masyarakat Sumber Mangku. Wes. Dagelane tambah sitok to. Ya iki sing ndatane paralon ya iki. Pecak yogok anyang-anyang ngene mbojak to Mas. Adem kok Mas. Adem wis ngene iki. Ngene kok. Wong aku mau kaget tok. Pripun? Ning dalem Pak Kasun. Nggih. Banyune kan adem. Nggih. Aku ning jeding. Bareng tak grujuk lah kok. Tekku malah cilik. Lah kok isin. Priye? Delik ngono to. Langsung mengkeret. Remasonen ben panas. Kocrok kowe berarti. Wong kok omong anggen jebles. Mula nuwun sewu lho Mas Minto. Mbah Kasun anggenipun okay. Menanamkan kebijakan dalam bermasyarakat. Ini bukti otentik bahwa masyarakat wonten ing Sumber Mangku ini jelas-jelas mempertanamkan persatuan dan kesatuan. Terbukti tanpa ada kekompakan tidak bisa menggelar wayang kulit dalu niki. Tur meneh warga Sumber Mangku ki sadar kok Mas. Jih, jih. Kalau memang benar bersih dusun itu bukan semata-mata jih. Hak pribadi Kasun niku mboten, tapi hak kewenangan warga masyarakat. Alhamdulillah. Nggih, nggih, nggih. Mula kula nyuwun kawigatosan kanthi sanget ingkang ajeng monggo katuran lenggah. Ingkang wingking kersanipun pirsa. Sing buri dhewe monggo tombok-tombok jii nggih saged. Ji kudulmu. Kene rano ya. Iki kene guys. Kene iki lingguh kene sapi. Heeh. Dalane munggah kene to. Enak lho delok ngene. Ampe kaya wong delok bal-balan. Ini paling tidak karena kedisiplinan lho. Iya iya. Wong iki nek ora disiplin ora mungkin iso kondusivitasnya seperti ini. Aku pri disiplin lho. Sampeyan ra disiplin lho Mas. Lah kok iso? Lah kula mpun di WA Mas. Mas anu. Mas Minto. Mas Minto Darmadi. Nah, Mas Minto, kula anu, lah ya ampun dagelane akeh men to iki. Yo, yo. Oh, alah arepe pamer semir rambut ini dak. Yogone Mas Minto ki nom-nom dadi kudu sadar. Lah iya, yogone Mas Minto ki nom-nom. Enek. Aja enjek lho. Lho, yoga ki sik SMP kabeh lho. Nggih. Nggih. Sik sekolah. SMP. Sekolah Mas. Ora. Lah napa? Sampun meh mati. Iki lho. Ngono wis dang patenono Pak Minto, Pak Minto. Mula sing dijak yogane cara montor no metik. Masa? Tanpa gigi kabeh. Sepuh-sepuh ngono kuwi. Oh iya. Lho, lah iki nuwun sewu lho, jangan dilihat dari kasepuhane. Nah, sing penting deloken. Lho, lho. Tuwek oleh. Hmm. Tapi deloken. Semangate Mas, semangate. Boten. Kinerjanya dudu. Napa Mas? Gampang nguyuan nek adem ngene. Ayo beda. Mula matur nuwun nggih, Pak. Kula nek main teng gene panggung kok terus enten polisi teng sisih panggung wedi Pak. Lah kok wedi? Kelingan nalika mbiyen. Kula nu tau dadi tahanan luar ning ndi dikawal polisi loro niku ya tau. Lah marah iki salah tumindakmu iki. Lho, ora kok salah kabeh iki lika-liku kehidupan lho Mas. Kok lika-liku maksudmu piye? Karena perjalanan seseorang itu tidak mungkin mulus. Tegese pasti ada gejolak mbok kuwi wong omah-omah, mbok kuwi wong nyambut gawe, mbok kuwi wong sekolah, semua itu ada gejolak dan ada lika-liku. Tur kondang iso lho liwati mergo dihukum iki iso. Lah, aku pengen kondang piye? Ayo, maling ngene kene sik engko lak kondang. Maling matamu. Lah ngono kok mbolokke sampean iki. Ngono lho. Aku lek maling wegah. Lho, wong jujur aku. Ya ampun po iya. Lah. Lah kowe jujur karo aku kalah. Aku paling wong paling jujur sak kecamatan. Lah jujur apa? Loh, aku nemu dhuwit, Pak. Nggih, nggih. Nemu dhuwit paribasan sithik to. 50.000 ngono. Nggih, nggih. Tuh lho. Mbok balekke. Loh, tak ene anakku. Sampean ora nampa. Mboten nampa, Pak. Kuwi jenenge ngono kuwi jujur. Tuh ya iya. Ah wong ning gone anake dhewe lho kok jujur kepriye to? Tapi lah ya tawene anakku. Ya tapi kejujuran itu dikembalikan kepada yang punya hak ngono lho. Iya iya. Dadi sing duwe hak ngerti apa ora? Lah ya anakku. Lho. Sing duwe hak lah ya anakku. Lah sing kuwi duwite sapa? Duwe wong liya tapi lah sing duwe hak anakku. Lah nyapa? Wong anakku sing sik cilik. Angger tak dulangno. Hak, hak. Berarti lah hak ya anakku. Ya ora? Sing duwe hak anakku layakno anakmu ki apa ki ora tau munggah sekolah banjur ngapusi gurune terus e lho munggah sekolah lan ora ki gumantung panggulawenthahe wong tuwa lah niki mlo piye nek ngomong hak ki nggone anak anakku layakno mbok dulang mesti hak lho layakno dek wingi ngapusi diuber-uber niki kalih anu dinas pendidikan lah nyapa lho lah wong enek sosialisasi nggon peternakan heeh kon ngrasake ndok lah kok nek muni nanas. Lha kok iso? Lho, diwe ndok bar digodhok panganan anakmu to. Lha kok nek muni, "Aduh, nanas, Pak, nanas."
Nanas. Pindok lho Mas Dudu Nanas. Anakku sik cilik, kuwi jenenge Panas. Lah, anakmu Nanas lho nek muni. Nanas. Lah kok apik lambemu lho. Wong kok heran lho. Mula nuwun sewu Pak Minto. Bapak Kasun dan juga seluruh jajaran. Pamurlan. Duh, banter itu Mas. Aku langsung jak runus. Mas. Pak. Pak Muran, Pak. Pagelaran ki kebak Subasita. Nggih, Pak. Lu semangat lho, Pak. Niki budaya lek ngomong ki ora usah seru-seru kancane wis mireng. Pak Murlan. Pak Kasun. Iya. Kula langsung jak ngriku wau. Monggo Pak duduk dahar soto neng meja. Lah kuwi lho nyepak ning kono-kono lho. Mihune bek. Lho. Capare akeh. Wah, apa aja ya piyen kene iki blobo kok. Iwak pitike. Wah, ungkulan tipis-tipis. Sik. Ngene kok kok sumber mangku kuwi lho. Ngene kok jak to Mas Klidi. Lah wong milu prakeke. Oke capare kuwi krana nggih penyeger. Lah iya. Lho kok iwake tipis-tipis lah ora ngerti krupuke lak ya gedhe to. Lho kuwi teorine Pak Kasun. Lah ngapa? Mergo krupuke gedhe nggo nutupi iwak sing tipis-tipis iki. Mbok ora yayan bapak ki leng lenggahke ora umum lho, tipis tapi oke. Ki nek nganti bapak kepolisian bawa buku kamu kena undang-undang penyemparan nama baik lho. Ngawur wae. Lah nek kowe ngelokne aku yo nek pasal kowe. Pasal apa? 521. Kuwi pasal apa? Pakan pitik. Ya ampun. Mbok sekolah to, Mas. Sekolah yo wis ketibian sekolah aku. Sekolah ben ngerti pasal, ngono lho. Pasal ki oke. Lah nek kowe? Yo enek pasal samben, pasal melingi, enek pasal ngono. Kuwi tunggalin Nanas ki mau ya. Iki jadi didelok nuwun sewu Pak Minto nggih. Undang-undang IT itu sekarang lebih pesat dan lebih berbahaya. Ngomong salah, gerak salah, apa wae tingkah laku yang disebabkan atau dilandasi dengan undang-undang hukum. Ki saiki kudu ngati-ngati. Ngono lho. Kok wae ngapusi pembohongan 378 KUHP. Ngawur. Iki ki aku ora kok peh ning arepe Pak Polisi ora. Ning fakta iki. Maling. Maling paling ora 363 atau 362. Main. Main kuwi 303. Omongane nek perkara pasal. Ya iya nang kowe tau dihukum kok. Niki tau dihukum Pak. Ngerti ta iki? Aku kok Pak mangsamu. 3 wulan Pak main, Pak. Loh. Perjalanan itu tidak ada yang mulus. Saya kembalikan dari awal. Lumakune Raden Mas Said nalika dadi brandal Lokajaya mbiyen kuwi dadi brandal ngrampok ngecu. Saiki iso disengkake ngaluhur iso dadi Sunan Kalijaga lho. Terus kuwi lho perjalanan. Lah kok raimu bandingne Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga kae maling, brandal, ngrampok, didom-domne wong sing ra duwe. Lah wong dapurmu menang mbok badhok dhewe lho kuwi. Lah kok bandingne Sunan Kalijaga iki mergo kuculuk. Nuwun sewu Pak Minto nggih. Iya. Ning lakon rasa aku duwe Mas. Wah, aja mung mbok sawang sepuh-sepuh sampean. Nomen nom kula Pak. Lho iya. Tapi ngen rasa. Tapi mati ndak kowe sik ketok. Kok ngomong ngono to? Ketoke wis diangen-angen liya sampean. Urung aku utangku sik akeh. Sik Mas. Nggih. Kula niki lek panjenengan tampil wong loro ku ya duweni rasa seneng. Nggih. Ning ya sok ngangen-ngangen sing ora tinemu nalar Mas. Napa Pak? Kula lek pas awan ban nyambut gawe kalih njenengan. Nggih. Jam 10 niki ngangen-ngangen. Pripun? Lah iya lho, klithik luthuk niki kondang ngendi sapa dalang sing ora gawe. Nggih. Ngendi hiburan sing ora gunakake panjenengan. Nggih Pak. Panjenipun ngoten. Mung setunggal sing kula pikir. Napa Mas Minto? Kok iso dhisik dadi klithik karo kluthuk klithik ibaratnya kaya rembulan. Nggih. Heh. Rasa ya. Klithik etok piyayine bagus, dhuwur. Nggih nggih. Mesem gareng untune gingsul malah ketok lan manis. Niku pun titipanipun Gusti kok Mas. Kula pun kula teng mriku. Dadi kula sempat ngangen-ngangen. Niku bayangan jenengan nggih. Bayangan kula kaya ngoten bareng ngangen kluthuk. Lah iya, wong sing dulure lanang gantenge kaya ngono, untune gingsul nambahi manis. Nggih nggih. Wis kluthuk wis raine elek. Untune slonjor. Lambene nyeprok. Jane kula mbiyen niku gingsul tapi saking kebeken, Pak. Dadi akhirnya mepet-mepet. Royokan. Niki pun kodrat lan pinesti. Nah, jane kula mbiyen ganteng lho, Pak. Kula mbiyen niku. Kula niku anak barep, Pak.
Bapak iki duwe angen-angen ben anake mbarep iki ganteng iki kaya ngopo? Ah. Ben bapak kalibu niku mboten wirang isin. Akhire kula digote ngene rumah sakit umum Wlingi. Heeh. Kula akhire disuntik irung ben bangir. Menika disuntik Solikin, Pak. Akhire suntik ben bangir iki silikon. Dokter iki jenenge Solikin ngkira ora roh nang engkel nyawetul. Iya iya iya. Kok ora ana sih, Mas? Menawa ben crito, Mas. Nggih, terus disuntik kalih Pak Dokter Solikin, disuntik silikon. Oh iya iya. Ben uringe bangir. Nggih. Delalah kok ngomah niku seminggu obatnya melorot, Pak. Ning ndi? Sing bangir dudu irunge akhire cangkeme. Oh. Dadi akhire nggih dadene ngene iki, Pak. Oh, iki berarti mbiyen duwe perjalanan to iki. Duwe. Kuwi nggon apa? Ya nggon untung mbiyen. Oh, berarti ya nyambung to, Mas. Ya iya, mbiyen suntik. Untungmu mbiyen ki obat suntik hidung. Hidung ben bangir ngono lho, mbiyen iki. Wah, lah iki umpama lambe dhuwur niki mboten kula tulungi, Pak. Piye, Mas? Niki ora dadi ngeten niki. Sik, sik, sik. Anu iki lambe mbok Cemki. Aku mbiyen nate mireng citane Bapak sampean sinten? Swardi. Pak Jolego. Pak Jolego iki paring nate ngebel, Mas. Ngeten iki kula ndek anak loro wis bejo. Dene wong loro nyambut gawe rukun. Nah, niku titipan kok. Titipan tak saiki iso njunjung derajate wong tuwa. Nek lek mbiyen ngerti critane kluthuk niku kula niki welas. Wah, nelongso. Saiki pulih iki syukur. Kula syukur kali Gusti critane kok jarene lahir ceprot iki untune guwing. Lambene gue ngopo tenan to? Lalah saestu, Mas. Eh aja mbok sitok-sitok niki. Niku ora tau iso gelem metu karena beban mental latar belakangipun lak ngoten to. Aja mbok sitok iki, aku isin lho, Cok. Untu niku kena efek obat. Heeh. Lambe dhuwur niku otomatis lak kedudel untu jero. Nggih. Lah terus lambene dhuwur niku lak eh engko di WA ngono critane di WA ngono, Cok. Terus lambe dhuwur niku non saya mboten nyinggung sinten-sinten nggih. Nggih. Niku rada ilang saethik ngoten. Hmm. Lah kula niku dadak kelas 2 SD niku disunatke bapak. Nggih, nggih. Aku tiba ku kuwi. Nggih. Lah niki lak pecicilan, Pak. Numpak sepeda maghrib tiba teng got. Lah kok ngrikine cuwil. Saya ambo. Oh. Dibedho teng kene KUD kali bapak. Lah terus diperiksane kan UGD. Alah. Rumah sama aku gabah ya. Lah iya kuwi lho. Ning ngene. Kau UGD. UGD. Nah lho, dibeto bapak teng UGD Pak Nino. Begitu masuk teng ruang ICU, ha niku dokter pun obo. Mas ini harus dioperasi total, ngoten lho. Lambe dhuwur harus dioperasi total. Ini harus diambilkan cempong belakang lah, bokongnya ajeng dicuwil, ngoten lho. Oh. Lah bapak akhirnya mesake sik enom kok cacat bokongnya krowok. Nggih. Lah kene kula direre Pak Le, win mumpa ning kene. Mas muke operasi gek ora sadar. Yo kowe tak sunatke pisan yo ngoten. Oh, ngoten. Nggih, nggih, nggih. Lah, lamura laku. Hah? Teng riku kula nggih ora ngerti mas kula Pak Minto. Nggih. Mas ku ning ndi nggone nggih mboten mudeng. Lah kula dilebokke ruangan jelek ngoten to. Iya. Lah kok kula wis kono Le, ngritak engko lak disunat Pak Dokter. Sampean sunat. Kula mlumah terus diseleksi nika. Ha, diinjeksi kok. Ah, disuntik. Disuntik nika. Begitu bar diimpus, wah. Mboten krasa to, Pak? Ketok tel. Lah bapak muni teng dokter. Muni pripun, Mas? Pak Dokter, itu potongannya jangan dibuang nggih. Pucukannya to, pucukannya. Iya. Potongannya jangan dibuang nggih ngoten. Loh, lah napa, Pak Bambang ngoten, Pak Jolego? Ndak, ini penting banget. Langsung diwekke bapak, bapak mlebu teng ruangan niki. Lah tenan to. Lah kok dokternya diawe? Pak Dokter sini daripada nanti anak saya kelong bokonge niki mawon kula goleke daging tembelan. Nah, operasi terus. Terjadi. Nah. Operasi kecil ngriki ditutup kain nika. Yeah. Nah, niki terus loro kuwi dadi jeleb jeb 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 lah bosong lilir bentuke nggih apik ngeten niki lho. Niki berkat jen kula, Pak. Nuwun sewu Pak Minto. Pak Minto. Nuwun sewu njenengan wedal silih. Ngapa Mas? Pripun? Agek roh aku. Pripun? Tibake cangkemku ki tembelane tekmu to. Abang lincip-lincipin dhuwur ya persis. Ayo aku mek takon. Iya, aku mbiyen aku ora ning sumber makung ngene ndak ngerti sejarah. Dudu karepku ning pingine bapak ngono. Ayo, berarti cangku ki tembelane kethokmu. Nggih, ning lak ya apik to. Ya apik iki apik tapi susah mek sito. Lho, lak ngopo karek nggawa susah iki? Lek roh wong ayu ki sing jengat cangkemku. Kocok. Apa ini? Lambe kok tembelan pelem.
Lho ora percaya domongi. Lah wong bapak ki somete Pak Minto. Ora, lek pancen sampean duwe resiko lek ana wong wedok ngono ki mungkruk apa ora mbok tahan. Ya tak empet Pak, bingung Pak. Mula nek munggah nggih langsung ngriki, ora tau nyawang sinden. Lho nek munggah ngeten iki terus wae. Lho reaksi Pak, lho. Reaksi Pak. Nyan lu pripun to? Reaksi niku lho. Mulane kula gah ngadem sinden Pak. Niki jenenge kok ro sinden, mula ora duwe raja kaya. Nggih Pak. Nek wong dadi dagelan ekspektasi paling ora raja kaya utawa omah. Mulane niki nggih jagani niki moh tuku raja kaya Pak. Lha ngerti bokonge sapi pun jengat dhewe kok niki. Dadi ya wis wong. Bagi ya. Luwih sewu Pak Minto nggih. Pak Minto marahi. Intermeso. Nggih Pak. Tapi panjen pun dikodrati kali Bapak. Kletik tuk nek nyambut gawe jo nganti derdah jo congkrah. Betul. Wong golek rejeki kuwi pondasine ming rukun. Nah, aja sok ngrembug perkara dhuwit Pak. Jadi uang ki antara kok rasane niki lek rasa kula nyawiji. Nyawiji dadi siji dadi ora kena materialistis. Saya itu kok Pak. Wong niki anake niki dek wingi marang tenggen kula. Kula delok anake sapa ki? Kok njaluk dhuwit 50 kula ngoten. Tak wae plek. Wah, ya eling-eling wong anake kluthuk. Ya iya lho. Padha karo anakku to. Aku mak semua. Nah, kula wis nyadari wong dulur e. Lah kok sesuke neh ngoten, paklike teko mleh teng omah kula. Anu aja klitik enek, Nduk. Enten Pak Ding. Tekonen. Eh Pak Lek apa Pak De? Ya Pak Lek ning ya karo Pak Dimu barang. Ya mbok wene dhuwit. Terus nyuwun dhuwit nang utang dhuwit 50 lho. Kula wae ya siling-ling ya Pak Lek kula. Padha iki kono padha karo Pak Lek. Lah kok non iki dek wingi ora mulih mancing. Heeh. Bojone niku kentekan dhuwit milih kula. Anu Le, nyuwun dhuwit Mbak Yun. Yus, anu yu tak wae dhuwit. Terus akhire nggih. Saman wae. Kula wae. Eling-eling. Bojone kluthuk padha karo nggih nggih. Bojone Mas kula. Anu ya ora mbok sikat ya. Ora. Ya tetep tak hormati wong bojo kok. Kowe mergo karo aku wis nyawiji. Wis nyawiji mula napa sing dilakoni Mas kula iso ngrasake. Niki Pak. Lho, dijiwit krasa lara aja sok jiwit liwan. Kula iki kalih niki. Lho, sapa sing ngono iki lho Mas. Kehebatane adhimu ki sing kena dipertanggungjawabke ning kono. Saestu kok. Wis ora montra-montra wong loro ning padha karo awak siji. Dadi kaya bayaran ngene iki ya wis tenan. Padha. Aman Pak niki. Wis rasane niki kalih rasa kula siji tenan. Ah siji tenan. Wong obahe niki mon kula iso ngrasake kok Mas Mito. Saestu lho. Kula mboten kok goro. Upama kula teng mriki nggih. Heeh. Mas Luduk teng mriku. Kok kula ming batin tok ngunjal ambekan. Kula mon ngerti kok polahe Mas kula. Lho, tenan. Lah, kowe to, kowe pola apa? Ki antarane rasamu karo rasa kuwi iso manunggal nyawiji. Iki suwi. Eh, hati-hati lho ya. Eh, lek ngantek kene Pak polisi to, nek keliru tak penjara. Saya itu membuktikan kepada seluruh audien yang hadir, nonton sing rawuh. Ya. Tak buktekke yen rasamu karo rasaku ki iso sinkronisasinya itu ada. Tenan lho. Lho. Ayo. Dadi apa sing digarap Mas Luduk sampean ya iso ngrasake. Digarap apa wae sak obahe mon kula iso ngrasake kok Mas Minto. Aja ngapusi lho. Ora wis to. Madep rono. Iya lho tak madep rono to. Ahmad. Wis, mpun. Nyawaku. Sik njajal lambekono. Nah, ngunjal lambekan. Wis tenang ngono wae aku iso ngrasake kok. Napa? Yen ora kleru tanganmu temumpang sirah kuwi. Eh diomongi kowe kok. Diomongi sapa wong mripatku merem. Lha apa? Sing ngendangi gawane dalang lho. Rono. Wong sampe apa? Sik mboten percaya lho Mas. Mesti wong rasa. Sangkas. Yo. Lahirmu karo lahirku iki kacek rong seprapat lho. Tapi tuwek aku. Nomen nomaku rasamu ki tak cegah ngono lho. Oh, jajal. Napa aku? Yen delok ambekamu sing tak tampa supribite angin sendakep paling ora kuwi mesti. Ya ora. Lho aku ki iki terbuka lho. Kok ngerti tenan ngono lho. Kowe diomongi Pak Polisi. Lho. Lah aku kok nyogok Pak Polisi ya jelas mingko ana undang-undange. Mergo sak napas iki koyo ngono. Sak napas, Mas. Kula ki ora sarungmu. Dilu. Aja mbok jaluk ngambune remason tok iki. Loh, bapak kan. Lah, kok sik ra percaya. Le. Peniti mbok jaluk lenga wangi dalang. Mosok sarung ambune uyuh tok. Lah ni. Wah, iki nek ra kepepet tetangga. Nah, kowe bau. Wis aja cepet ora betah. Wis tenan. Wis. Ayo. Aku nyapa? Yen njajal ambekono sepisane.
sing tak ambek kamu ning gone dodoku paling ora sampean kuwi tanganmu malang kerik. Yo, ora, yo. Yo apa ora, eh? Weh, iya apa ora? Aku ki rasamu karo rasaku. Ki lho kenek gondo. Dadi siji ki ning kono kuwi. Lah, sing ngomong sapa? Loh, ki mergo aku chemistry. Ora. Lho, kok ora piye to? Lho, aku mung ning jero mbok omongi ngono lho. Kono wae. Asihat. Wis cakung. Ora ngising di sini. Lah, janji wae. Ora ganji. Mbok mau nek jero ngono pas ngombe teh mbok. Lah ngomongi piye lek ngomongi? Ya, Pak. Oh tak ngomongi, Dik, rasa nyawiji dadi siji ngono. Pertama nyekel sirah ngono. Kedua sedakep. Kok aja lali lutuk sing ketelu malah kerik ngono. Wong ngene ngono mbok apa iki? Lah ngono kuwi ya goblok nek ra mbok klerokne. Loh, lha aku lek klerok ra tambahi lho Pak aku, Pak. Iki kadung dikira tenanan. Kok iki jenenge ngapusi. Kowe aja lali lutuk. Lho kuwi iki teori teknik nyapa mbok omongke. Kowe mbok omongi kowe lek bleset isin aku ngene. Kono dadak diomongke. Iki sing mirsani iki wong dindi lho. Nek dikira wah ngetik pinter nang, pinter bosok kok. Wong mau sampe mbok elingne ping 6, terus dilene ping 6, Pak. Aja lali lho, kok kleru lho. Kowe lek ngomongi kowe lek kowe karo aku pedhot. Kowe iso kaya ngono iki coba. Lah lek iki mrene semayanan Pak Minto. Lah lek kula ya mau semayanan. Coba tantangan Mas Didik. Tuwek-tuwek kula Pak, tapi ilmu kula mau kalah Pak. Jale, coba, dicoba. Ayo semayanan ora? Boten. Lek ngantek aku rasa bedhek apa sing mbok lakoni? Lho, keton. Keton gulune sapa? Gulune Pak Minto. Gulune. Ngene nggonmu kok ora nduwe. Lho, aku sesuk lek tak ketok, isuk ra bingung kocelok jane iki. Cobi, kula kak anu Pak Minto. Ya dicoba, heeh. Niki bengi kula disepeleke tenan. Iya lho. Digawe wirang tenan. Iya lho wis semayanan lho. Lah aku lak ra semayanan. Lambemu ngene tok wis payu 7 yuta. Ayo. Weh, ya aku kowe pola apa? Iya, pola apa aku lek iso? Tenan? Ya. Sampeyan madhep rono? Iya. Aku madhep ndi? Aja mbok omongi lho. Iya. Nanti mbok omongi tenan. Pedot pas dibaran karo kowe. Ya jar, aku nyapa ya le, delok. Ayo, pe. Wis. Wis. Wis nang urung? Wis, ayo jajal. Wis. Wis. Ayo. Ayo. Sikilmu mbok angkat sitok. Ora semayan. Boten semayan lho. Iya, kuwi kelebihane kaya ngono kuwi. Kagum. Kok gak enak salah siji pacarmu ning ngene. Ora iso. Pisan kas, pisan kas. Oke. Okay. Oh, jenenge kok pisan sewengi tak bedhek polahmu. Ayo iki nyapa iki. Wis, Lung. Wis, pun, pun. Wis, pun. Yo. Wis, wis. Pun. Wis. Yo. Ning ngelu dasmu kowe. Gumun. Awakmu nggae penonton tukon. Kok nyurai. Lho iki rata 700. Pesan kas kula kok rumangsa gak penak. Kowe ya. Angger demek apa-apa kok diguyu wae. Bisa lho. Lho rek, trimo awakmu ae. Wis, Rong. Ilmumu iki tetep cak perguruan karo aku. Wis. Wis. Ayo. Ayo. Aku kok ora penak belas. Ayo nyapa iki? Kowe ngincer aku. Gayamu. Kowe ora tepuk tangan. Ngono. Oh. Ada ilmu lecet mbok pamerke. Bukumu karo bukuku panglecetan iki padha. Apa nek ilmu ngincengan? Mangsane iki lho. Mbang nembang sik Mas, Mbang. Siap-siap. Lis ngadek kok, Lis. Kene lho, anu Mas, nyun akotmu Mas. Akotmu sik. Sik Lilis sik sik. Oh, Lilis. Coba-coba, Dok. Kene. Mbang. Wah. Hebat lho nduk Lilis iki. Ditakoni piyai ngendi? Mbok menawa tepung ning dalan. Anu wae, Mas kula kluthuk mawon, Pak Minto. Nggih. Iki bagamu wae Mas, aku sing nom ngalah lho. Sugeng dalu Mbak Yu. Alhamdulillah, dalu menika saged maraswan wonten ing Sumber Mangku, paring panglipur dumateng dusun Sumber Mangku. Mugi-mugi sedaya pinaringan berkah barokah Lilis nggih. Mbak Lilis seneng dalu menika nggih. Aduh, bocahnya sumeh, guyang-guyu. Wanita yang penuh dengan senyum itu ada wanita yang beribadah. Kayak bojoku. Wih, seneng guyu. Isuk guyu, awan guyu, sore guyu. Oh, sumeh. Kentir bojoku. Oh, no. Ya diamini wong kuwi arepe dilungsuri cacah kuwi kok. Sehat nggih, Mbak Lilis?
Sehat. Awone pripun? Lu kuduk. Ya bener no bojomu. Niki lho dalu niki teng gene Sumber Mangku ningali warga masyarakat. Niki. Lup-lup yang kuai. Lup-lup. Lup-lup. Kok, kok ini ali-ali. Omong-ono no, awakmu luwen duwe kok. Bu. Oh, maksudnya ki tak timbang tuku ali-ali tuku gelang bae. Gelang, aku mampu. Enggak. Aku atus ini lah banyu aku agak. Numpak peda motor dalane gronjal genduk-genduk. Oh pinter, oh mangu di omah teko omah. Bapak. Iki kok ben nembang piyai telu, Mas. Nggih, Pak. Lilis. Nggih. Mbak. Mbak Ewi. Pipit. Nggih. Karo Mbak Kori. Ngadek nduk Pit, sik. Ben ditakoni. Ngadek. Anu iki. Ana iki. Rono. Rono nduk. Anu akine entek. Kasete ngloker lho iki. Oh, iki. Kentongane balai desa. Ora mung kentongane wong aku iki anggere ngadek aku iki bingung kok. Ngangen-ngangen tok. Bingung napa, Pak? Lah piye sumene mek aku mek mikir sitok, Mas. Napa, Pak? Cawet. Sampeyan iki cawete ukuran piro ngono lho. Kok X double piro iki? Wah, mboten. Wis ora tau nggae niku, Pak. Mesti nggae kresek ke Indomaret biasa. Niki ora tau nggae anu X. Ah, doh. Kabarmu piye, Pit? Mas klothuk apik, Mas. Sehat ya, Dek ya? Sehat. Woi, irunge bosok ta iki. Oh, adem kok, adem kok. Kira-kira piye awakmu seneng to ning kene Bermangku? Iya ta? Seneng. Nah. Seneng. Awakmu ning kene seneng. Ya apa? Bocah ki kok penyakiten golekno liyane? Irunge bosok kowe. Kaleh, kaleh. Ya wis. Kowe iki kena penyakit kok Cina kowe iki. Mbak Kori diatri jumeneng. Wong iki aduh, sego pecel metu lho, Pak. Yo. Kayak Mbak Kori. Lah lagi. Iki asli ngene iki lho. Meriayi tenan. Mbak Kori, jenengan termasuk sinden senior. Dados niki kersane lenggah jenengan ingkang paring dawuh. Nggih, Cak Lutuk. Nggih. Sehat nggih? Sehat. Oh, alah, kowe bongkok e dewe iki. Piye to le tras yo iki omonge angel kok. Ambekane wis anu wis manggon ning cekok kene ta. Iki terah omongnya angin. Sampai lu seneng? Seneng, Cak Lutuk seneng. Oke, Pak Pito. Hah? Begitu sih Mbok Cak, si Den bosok apa itu Pak Pito? Lah sama ini orang tenanan. Iku udah lagi ngendikan orang bisa ngomong. Ini gak nembang apa Mas? Niki. Ah, coba dijajal kanggo tembang gubuk asmoro. Ayo. Mbak Kori to. Orang biayi telu. Biayi telu. Pipit. Wah, lenganmu gak umedi tapi. Salah, dan kayak paralon yang bocor. Neng digarap coro kadirinan Mas. Kenapa niku? Samboyo. Weh, cobi. Yo, langsung Mas, kaya ngopo didadek ke. Apa ini? Yeah.
DC. Oh iya iya. Kula nyuwun panjenengan cobi karo Mbak Lilis dhisik. Wah, cocok cocok iki niku anu selera kula nggih ngeten niku, Pak. Nggih nggih. Ah. Iki ora mung Jawa tok. Ora mung Mandarin tok. Ning aku panjenengan nembang ning nganggo cara tanah Hindi. Tanah Hindi niku apa, Pak? India. Ha. Oh, aa lho lho. Eh, kuwi lho iketmu benake sing penak to. Udengmu ku lho dibenake sing penak to. Wong ya ora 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 iso rapi ngono ki ngopo lho kok iso gumun. Nduk nduk Lilis, dawuh saka Mas Minto, awake dhewe kudu berdua ya. Iya. Aja nganti membuat kecewa ya. Betul sekali. Iya iya iya. Nyuwun lagune apa lho? Ya. Ikenmu. Sopo ora to majane masak? Udengmu kuwi lho kok iso. Ngapa to, Jan? Lah ya ampun, kuwi iki kok wong kuwi sing budaya no ngapa ae maju kene. Jane oh, pas ya. Sirahe kan dhuwur. Loh kayak ngisor pas jam mete. Kene, ha. Kene cekel. Lah plak, lah ngono lho. Lah. Nah, gawe iki ngene, plak lho. Ora asan dadi angel lah. Ngono to, Li. Heeh, bener lah. Yo kuwi api kuwi, api bingit. Ala kaya wedhus gembel. Kaya kira Mas Gugung. Cobi akotmu mayar, Mas. Nah, coba dicakke. Kene Cahyu. Iya, Mas. Kamu sehari mandi berapa kali cantik? Aku paling tidak minimal 3 kali biar aduh, wangi. Biarpun kamu sehari enggak pernah mandi, kamu tetap harum di dalam hati saya. Oh, terima kasih Mas Kelidik. Mas kamu Kelidik, tahu enggak bedanya kalung sama gelang? Enggak tahu. Kalau kalung bisa melingkar di lehermu, kalau gelang bisa melingkar di tanganmu. Tangan. Tapi kalau kamu bisa melingkari hatiku. Oh my God. Oh, I love you, I love you, I love you. Udah ya ampun. Itu gila nih. Loh, ini jenengnya romantis. Eh, gue meneng disini kok tak wai porsimu dewe-dewe. Iri loh mesti ya. Semuanya kayaknya gue tak pilih. Aja sing ayu loh pak. Sing ayu sing jengat cakemku pak. Mayor, mayor, mayor. Lilis. Sayang. Sayang. Lis. Rene, Rene. Yuten ngadek. Nah, itu jatahmu, Mas. Yo, ngadek kok, yo. Neng banget. Ya, salah. Bagi aku, bro, bagi aku, bro, sengan tewel. Serapapa enak iki ya. Sadem ya, sepepet di serapapa. Lah masalah, disyukuri. Coba dirayu, dirayu. Siap, bicara. Siap. Piye-piye kok tewel. Sayang. Rayu, Pak. Aku malah empuk. Iya, sayang.
Sayang. Kene kene. Sayang. Matimu kapan? Ki rapi. Keteni kowe. Ngono kok jarene mati penyakite. Pria yang penuh dengan kejutan. Mati penyakite. Wah, kamu enggak perlu. Aduh, sayang. Iya. Apa bedanya lampu sama kamu, sayang? Bedanya? Bedanya? Kalau lampu menerangi bumi langit. Betul. Kalau kamu menerangi hatiku. Aduh. Sing wedoke modele kaya enak-enak. Oh. Oh, enak tenan. Iki bar ngombe kalian ngosek ning. Kaya enak-enak on modele. Enak tenan. Ijos ndek iki. Lah nek bojoku tenan, Nduk. Sampean besok tak pundut ke galian sari rapet jur nek mlaku iso rapet lembiamu iso kepenak betul sarimbet karo Mas Klitik ya Nduk ya. Iya Mas, awakmu stres anu rasah ngombe galian rapet ya. Tak ombeni wis rapet dhewe. Lho rapet dhewe tak ombeni galian benggang ya. Lah iki apa pawa panganane serabi. Serabi iki lho klepon klepon klepone jauh-jauh. Serabine nek iki ya tipis-tipis beda karo sapi kuwi. Tak gok serabine iki. Gosok-gosok. Rungokno meskipun tipis tapi aku ora nyereti timbang gedhi tapi nyereti terus kelelegi terus awakmu mati. Pilih ndi? Oh, iya Mas yo. Kuwi omongan wong cembur karo aku. Wah. Ngeres kuwi wong ganteng ngene iki. Yo yo rupamu yo sekring lho sayang. Ambumu kok anu PPO to sayang. PPO mat. Yang krek muni matamu ibune mondrot. Kidane lambe apa kompresor. Bojoe kaya iki, ndeloki tanganmu ndelok ndae. Waduh, kalau jarimu paling tidak parfummu ini kelihatan loh sayang. Mahal. Waduh, paling tidak Bulgari. Iya dong. Coba-coba ini. Aduh, pundakmu pakai Bilagio. Orang mele. Mahal oleh utangan. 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 Ya Allah, buta. Tanganmu kiwa, sing kiwa. Kuncimu tak gawa. Aja ngono lho, Bu. Tanganmu sing kiwa sayang. Tanganmu sing kiwa. Kiwa. Aduh. Wah. Apa sayang, sing kiwa sayang. Rexona. Loh, Ax pesingi rambu. Kita enak percawi. Bahaya. Apa? Anu besok kalau kita pergi ke pegunungan kayak di wilayah sumber mangku gini enak loh sayang. Kita duduk di puncak ya. Kita bermesraan di sana. Menikmati hawa yang dingin. Ingin. Nanti kalau kamu sama saya bulan madu kita nanti di puncak. Habis di puncak kamu saya jongkrok kan. Geludung. Ya ora iso no, tangane gandeng. Oh iya enggak digeludung mau loro. Anu kamu ini jam tangan yang dari Tiongkok kemarin ya? Iya, aduh, yang bagus. Kamu belikan waktu itu. Oh, iya. Aduh, sampean iki bojone Mas Jogludung kok ora duwe jam. Anu Pak Kasun ngambil jam dindingnya Pak Kasun. Lah, aku ora usah gawe jam. Ora gawe jam. Waktune jam gandul. Loh, tunggu. Loh, kita. Tunggu Pak, otak. Anu, kamu jarimu coba. Ah, kamu kan kecil. Sudah aku bilang, kamu itu jari harus medicure, sayang. Minicure. Mm-hmm. Ini kan pakai citek. Ini kan citek mahal, sayang. Mahal. Duh, iki lah. Mm-hmm. Bok sesuk nek iki aja nggih kaos tangan ngene. Loh, kaos tangan di to? Iki yo jelkidut. Matane terah kulite ngono kuwi yo iso. Melewati ngombo. Yo, nek ngomong. Wis didoni samlo untukku. Ya Mas, nembang Mas dicake kaya apa Mas? Eh Mas titik dhisik coba. Sabar ya, sayang, sabar ya. Ah, dhewe iki termasuk hubungan sing pasangan serasi. Jake nase. Hei ta te hei. Pucetina hei. Hamko Kiane kiane biane kias kulino Habo sanam Ramun Jake lakasanam Abato merati Jake na shotai Kia kia rohai Kucuk
ku cehotai kia karuhai ku cehotai Kurae tu mere jaane kya sapne dikhaye tum bas aaye yus kurae tu mere jaane kya sapne dikhaye coba kuwi sapa ora kuwi kono ngrok iki gomer ya are arsa to acak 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 tirare nehi nehi yo mane wong gendeng iki nehi nehi ke puncak gunung aku sok kaya sapa sampeyan in India kaya Sri Devi yen aku kaya sapa sayang serigala nyokot cengelmu aku tenanan ambo urusane ya sayang ya segane goleng kendile oh bakul pecel iki kowe sing bagus serupane iya saurana to hei hei kono lho kok we tanggane dirayah tumpak iya e hei aduh penak sing wedok ya nyambung jejer kowe Linggo jejer kowe remet-remet tangane. Ari-ari. Aku ra ngerti. Aku ra ngireng. Neng kene kowe. Sayang aku dhewe. Ayo diwangsuli. Wangsulana, wangsana. Karo wong tuwe ndang blas-blas. Asun jedinge pundi, Pak? Lah. Teko jeding barang tak dusi. Ora usah karo wong tuwa ndang blas-blas. Kowe ngomonge mingko keturon. Ayo dipragake, ditibungi. Oh, duh, tuntak tibung bae. Tanpa musik yang lain. Yo. Kedeng. Kowe pedhot.
Sip ora. Pedhok sak kowe. Bareng tak angkat aku mak ceret. Tapi kurang energi ki. Kurang energi. Eh, rada cepet, Mas. Deh, tuntak. Sudah. Tuntak dulu deh. Yo. Tuntak. Tumpah seae. Yunus kurae. Indonesia negara. Yo. Ijal iki awakmu ya ijal heh kowe iki gendong kuat tapi mau gembalekke lho piye mang omonge sing mambu pepek aku yo dieke dhewe lho ambune pepek ayo kono ora ana nabrak tanggane diubung-ubunge mumet enak lho iki tuwek rita enak lho iso mbok jak duet lho lho iya hebat lho bu jenan anu ijol sampean kuwi aku tak ingin jajal mau harap ada bapak nih kuwi ijol-ijolan ijol jajal bu rene bu nih ketoknya kok wenteng nih munggu bu tumpah seae yungus gulae ayo digawe wong loro. Jeneng iki le puwa-puwa kaya ngono kuwi. Wis, Pak. Olahraga tenan. Iki ora nembang. Nggih, Pak. Badhe wangi gendong to, Pak. Pokoke ra badhe. Wah. Niki nek mboten wong telu ora kuat lho, Pak. Saestu niki. Coba, Mas, dibablaske tembange. Napa, Pak? Pamer bojo aturno. Yo, langsung bae, Mas. Yo, dados. Yo. Siap. Gadung Mania Kibinto Darsono ada Mbak Lili, ada Mbak Ewi, ada Mbak Luki, terima kasih, ada Mbak Widya. Hey. Terima kasih.
biasa satu tembang Mas Lidik tindol Jawa. Pas asune iki bos. Jane kok kaya dudu klambi anyar sing ning jero lemariku. Nanging tikus piti. Wen ora nembang ratenanan ki aja sok nembang. Lemariku tikus tok. Ngono lho kok iso. Ayo Mbak aku nyuwun kabisan panjenengan Mas. Mumpung ki sowan ning sumber pangku. Lho kula niki napa-napa purun lho Pak. Wong jenenge seniman itu harus totalitas. Nggih, Pak. Apapun bentuknya. Wah, kula niki mulai kon drep ya gelem mulai iki. Ya mboten ngoten Mas Nyai ya sesuai dengan basicnya. Cece, ngampil tunggal mawon kula. Ngampil apa? Sindene sing rada energi. Sing ndi, Mas? Wah, paling mboten anu mawon. Niki sing niki cilik niki. Tetep bojo kula wau mawon. Wah. Lilis neh. Lilis rapopo, Mbak Ewi rapopo, pokoke aja buten wabot e rame. Waduh. Aku langsung iki ganti Mbak Widya. Oh, Mbak Widya. Widya, Mbak Widya. Mbak Widya. Mbak Widya karo Mbak Luki karo Mbak Wi biayi telu. Wah, cocok. Ngebit meneh, Pak. Ngebit meneh. Niki. Wah, jan delokan kalau mesake delokan. Korsete madul-madul ngono kuwi. Mbok aniaya iki ora. Untung Pak polisi gelem gemujeng. Cara gak guyuno tenan lho sampean. Kasusnya pencabulan. Tembangnya apa Mas Lidik? Oh, nganu mawon juragan, juragan. Juragan, juragan ning pangkon sing rada apa kula. Mbak Ewi, Mbak. Terus niki. Ya. Mbak Luki karo Mbak Widya ya. Dah, jan aku nyapa susu tuwek ya. Aku ngerti ngene mulih juga pateni ya wis. Lagune napa Mas? Juragan. Juragan. Lah wis lagu iki pokoke sing nyanyi sampean wong telu iki ndak iso bergetar. Lagune napa Mas? Juragan. Juragan Empang. Heeh. Wah, jago kemayu. Siarne sik Mas, siarne sik. Di siarne sik. Oke. Nah. Tahu ning mburi. Disiarke dhisik coba. Saneng ning kono ning mburi, mburi. Jejer. Kene sampean kene, Mbak. Mbak Ewi karo Widya. Wis. Oh, awakmu gitar ya. Yang kayak gembos. Kumpul, kumpul, kumpul. Oke. Di sini masih bersama cantiknya Jawa Timur. Yuk.
jangan saksikan. Loh, kok jangan saksikan? Kualik. Yeah. Kok jangan saksikan? Saksikanlah pada malam hari ini ada Mbak Luki, ada Mbak Ewi dan juga ada Mbak Widya. Satu buah komposisi yang sudah tidak asing lagi di hadapan Anda. Yuk, mari kita beri aplaus kepada gitaris kita yang pernah ikut audisi musiknya Indonesia. Berilah sambutan dengan lemparan batako. Luar biasa. Oke, sudahlah nembak, yuk. Yeah.
Panjenengan unjuk kebulian. Neng aku yo mah kalah karo sampean. Toh, tetep piyayi telu tambah siji Lilis, konjo menang sing nyuwara Dik Pipit, Mbak Mujati, Mbak Kori karo Mbak Winartin. Jan ajeng ngendang. Ki ora kalah karo sing mbok aturke. Jan ajeng ngendang. Ora. Ora ngendang neng aku yo tetep nata mah kalah karo iramamu ki mau. Ngoten nggih, Pak. Heeh. Aku yo ngaturke ndandut. Wah, jan Pak minta memang. Yo jejer. Yo diaturke Mas, dangdut ning tembange ular kambang. Sinden nek buntute saiki. Ayo. Gila, gila. Dangdut ning tembange ular kambang. Lagi iki sinden tukul buntute iki. Ya yo coba yo. Tetap dalam posisi yang bagus. Yo. Berubah. Om, wes. Terus kene posisi tetap. Monggo dipoto. Itulah bilang Arthur. Bon, siap posisi. Lanjut. Lanjut tak? Boleh. Mulai enggak boleh ya. Ayo, jadi posisi nih. Yo.